Jodoh. Pancen tak akoni ana lek timan ke ayu. Ningo iki masalah hati. Salah hati. Aku ora iso golek dhewe, aku ora payu. Wong ya rene meneh. Aduh. Guys, saya gas ini guys. Apa? Sore ini ayo. Ngopo to? Alon-alon bae. Bae. Sayo tak jak cerita. Alon-alon bae. Anak opo, Mbak? Alon-alon bae. Anak opo? Ini loh ini. Bingung aku. Berat. Ngomong orang kok. Sik. Yo tak ngomong guys. Sik. Ya, sik. Ini. Aku di masalah iki. Perkara ini ngene. Lek timan kok ki rene. Rene apik no. Menurut tamu kok. Apa masalah? Kuwi masalah udah kuwi. Apa masalah? Aku harus dijodohke karo anake lho. Aku wegah aku. Jodoh niki malah apik. Ora mesti kowe golek jodoh iso. Ku malah jodohne penak. Ora nek masalah iki. Iki masalah hati lho, guys. Ya aku nek dijodoh-jodohke wegah. Aku kan biyen aku jodohke wegah. Ancen tak aku golek jodoh angel ora iso golek dhewe aku ki wegah ya jodohke ya. Tenan aku wegah aku. Penak guys. Gak jodoh nih. Kan penak dibang kowe golek dhewe kok mesti itu. Saiki ngene. Aku njaluk tolong karo kowe. Belum apa meneh. Kowe nek lek timan rene, ngomong aku renek ya. Iki aku tak delik sik. Kowe ndelok endi? Yang mburi omah, sis pokoke nek Aku bukan nek kene ngono. iya. Kowe nek timan pokoke ngomong nek lek timan ko rene goleki aku wis ngomong aku wegah tenan. Gah piye? Wegah. Aku kan duwe nek kene war ngono. Iya. Aku tak delik yang mburi ya. Apa? Timan. Ngomong supaya cinta ngomong ya. Ya. Dane. Ini gelem lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nek Timan, go mriki rek. Enggak mriki. Mriki go. Lah kok sepi temen sing siji nganti? Nggih, Kang Saben wae lek. Go enggak mriki lek. Oh ning sawah. Wonten apa lek? Enek perlu karo Glendo. Perlu napa? Oh nggih wau. Lindo nitip pesen kalih kula. Pesen apa? Wonten napa-napa dadose tiange mboten purun ngoten lek. Terus piye to atik mboten purun? Nggih pesene ngoten niku wau. Mboten ngertos kula lek. Oh. Ya wis nek ngono lah piye neh iki neh. Lah nggih lek ngoten niku wau pesene Glendo teng kula nyandeng jenengan nek jenengan teng mriki ngoten wau. Oh ya wis nek ngene lho, ngene tak critani. Nggih, lek. Aku ki asine nek urusan karo Glendo ya aku utang lah, utang. Nggih, tang apa lek? Tak duit. Oh ngoten. Tak Pripun iki? Nah, ya kuwi lah wong gandeng wis ngomong ngono lah, aku arep piye meneh iki wis tak bawa. Nggih, wau Glendo nggih. Pun pesen kalih kula enten napa-napa nggih. Pun boten purun ta pripun ngoten lho. Lah saiki piye? Tak titip ke awakmu wae piye? Kathah to lek niku, ampun. Ya ora lho jane, yo 300.000 bulan. Nek sing ngoten nggih, mboten napa-napa kula betane mengke. Oh, ya tenan yo engko Nggih. disampaikan ya. Lah nggih, kula betane mengke. 300.000. Sik ya, tak hitunge sik ya. Nggih, Dik. Sik. 100. Iki puluhan iki ya. Nggih. Ora apa-apa ya. Mboten napa-napa. Kok sampai ki tenan karo Glendo Nggih, ya? kula sampe ini mengke. Jadi loro, telu, papat, songo, 200. Nggih. Nah, 300. Oh disampaikan tenan. Ya Pun wis pas iki. niki lek. Oh, pun pas. Wis 300 ya ora no, kuwi ya ora nek luwihe. Nggih, nggih, Lek. Ya sing kok sampekno, iki wis sadan iki. Nggih, Aku Lek. tak
mantuk sih maghrib sih ya. Sing pareng piye? Yo yo. Nggih. Yo yo. Assalamualaikum ya. Waalaikumsalam. Wah. Maghrib. Duit. Duh. Kalah ya. Wah, dah klendo. Rezeki. Maghrib untung duit. Rezeki coy. Piye, nek timan karene piye? Wes mulai timan. Piye, mbok omongke to pesenku mau. Wis tak omongke kabeh. Terus ya wis aman. aman. Rene ora arep jodok-jodokne kowe. Mosok. Ah. Ora enek jodokne kowe. Iki. Lah kuwi duit apa kuwi? Wong iki duwe utang yang kowe arep ngarutang kok arep balekne duit sing disilik nek iman dik. 300.000. Tang. Wis. Ya Allah, iya. Anu, dia ingin duit utang aku. Ah, iki duite. Iki. 300.000. Alhamdulillah nek ngene. Alhamdulillah apa? Kowe ra kelingan. Lah duitku kuwi. Kowe ra kelingan. Iya. Ku nek timane pokoke ngomong nek timan kok rene, boleh yang ngomong aku gah tenan. Gah. Aduh, bocor. Lali. Tapi iki Masalah hati lho. Masalah hati. Anak nek jodoh karo anake. Action. Aduh, bocor.